Sam kerja nanti. Lho, omah lho, wis Kalau ngomong. resik-resik ngono. Sawah ora tau. Ya resik-resik omah. Heeh. Nah, ini jendek bro pinggirnya. Iya. Pinggir tok iku. Resik-resik omah. Kebonan. Kebonan di sini. Etan kulon dhewe yo. Karo sekolahan. Berarti awakmu apa jenenge? Tukang kebone mare. Enggak ya resik-resik. Resik-resik tok dikongkon wong. Tak kira bae tukang kebun kan enak ya. Maksudnya iki ajek. Heeh. Tukang kebun. Ya jange nek Ngajarin di sekolah ini kebun enak bro. Bisa-bisa enak ya. Enak iku ajek. Iku jange ajek kok. Inu lele. Kamu dia cita-cita acting lele nggak tau? Iya, yo nganu, yo melu wong. Enak ya pare. Enek. Di sini. Kulon dhewe. Sing kok kulone Gapura. Apa iku? Kan sugih ta? ngontrak nduk kono ae. Ngontrak. Wong ndi? Asli. Iya wong kono. Oh, paling muter nggon paling. Iya, omahe kok kosong e. Sing kulon dhewe ya. Apa Di kebonan to, etane. Ya kidule lore gedung iki kok. Lore desa. Lore pas. Iku nek bakal kelas barang apa sih ya? Lah iya kuwi. Ini sakir. Kae pake kuwi meratuane kuwi. Gawe kebonan gawe garansi las kuwi. Rame apa ya? Iya. Rame. Kapan nyadaran pare? Wes ya? Wis. Oh, nanggap campur sari dene iku. Heeh. Kene Kamelok ndang sih. ya melok awan tok.